tampak ingkang ibu umpulake. Wah, sawangan tabu kunti jagating anakku iki. Yen to jagat kuwi isih jejeg tegese aku bakal kasedyan sing dadi panjangkaku. Nanging yen to jagat udayong jagatno, anakku Bratasena bakal mati tabu kunti ibuku. Anakku kulo tejamu manternyada lanang sing kebak ing pangati-ngati ndak dongake kasembadan setya munggayuh marang kamulyan kautamaning urip bisa memayu marang rahayuning pawana. Nanging pemilinge kang ibu yo nggih lamun to sira Bandayuda aja songah lawan songaran. Nadyan kowe kalah nanging aja sumbar anakku nggih Bratasena wis marwake budal kula. Yan Bratasena kampoleng pangbin hati sare rong kok simbah cocok malah kereng ngandikan Indra Kuntur Satya Panenggak Pandhawa mawa sindong yen lomaris sikwa risak Bratasena hanggayo pangka sampurnaning wadi sigra daya tancur pariwanda sigra sang Bratasena nisepake marang taripan kaya uncal kanan uncal kiri.
Ayat langning kalang pangaklara wadamun sarang Ningka sesanti Niskala Pramudita sirna kakonan Durgama sinabu dening kahningan kula narabuka wiwaraning suka mrih Rahayu ayuning Soma Pinurwa jaman Purwa alakasing ringgit Purwa kinarya dadi patuladan becik kelawan uput gegambaran Utama kelawan Sandala kapurba kawisesa marang korban ingkang akarya lupa bakalaning semono panenggih wonten ing pertapan Sokalima sinten ingkang kinarya dadi gununganing para satriya ingkang asukawara wonten ing pertapan Sokalima lah menika tawarnaning Sang Pandhita Durna Arsi Kumbayana Baratwajaputra nembe heca pawan pangandikan kawan sanggane para santri katatak parataning panenggak Pandhawa Raden Bimasena kupuh-pupuh kene mangacarani Sang Pandhita Durna
leng ramyaning kang sinon mati sinta mati jagat hari lamun mbak mbak ombak ing segara ngok genggelan maeto dencengan samante sama lole duk neng domelas dadi wana dadi alas empet gantel buntute kok maju glung andeng-andeng cilik mula yang dicoprak dadi mala Allah layak apa layak jagone padha tarung manuke penjak padha gantel ora leren-leren angine sumilir gondhong sumamburat wangi tinemune anakku Bratasena sing lagi prapta. Bratasena. Padha wenengku saka Basuki Pratamu malah seba marang ngarsane kang bapa ya, Nger. Durna bapakku raja tekaku ora ana halangan sawiji-wiji ya mung basaku wae katur marang ngarsanding Durna bapakku ya ndak tampa gawe Sukarna rasane wong tuwa andayani rasa pemarem kang tanpa upama Nger kepenak ning nggonmu padha lungguh Nger Bratasena yo ora-ora ngharjo nggonku pinara lungguh Sarawatu Raden Bratasena keparenga walaupun Bambang Suwatana ngaturaken sumung kemangga bakti mugi kunjuk sandhaping moto Suwatana yen tak tampa gawe Sukarna Pulut Bratasena Panapa Durna bapakku sampun sing asat kang dadi punang liwih sumenek rasa penemu kang sah mara kawistara sumengka ngemu ganti kaya-kaya sira Bratasena bakal ana wigati tumrape kang bapa ing saka lima matur kang tetewa Nger yo Durna bapakku apa kepareng aku matur ya ndak pirani matur kang kanthi prayoga Durna bapakku tekaku mrene aku bakal nagih janji karo Durna bapakku lho janji kepiye apa sekirane bapakmu aku ndarbeni prajanjen marang sira Bratasena tatkalaning semono Durna bapakku wis nate janji karo anakku Bratasena jaman tatkalane ana lakon ya kuwi mau pendadaran saka lima aku mbok dukawan Kakang Duryudana dikrubut lawan Dursasana kakangku
banjur Durna bapakku paring dawuh marang aku. Bratasena kowe raning panggonan ilmu jaya kawijayan. Guna kasantikan nanging Bratasena kowe bakal bisa gayuh ananing yogi manggenmu luhur kang bakal sia sakul Bratasena. Kuwi ta. Yen to pancen kaya mengkono bakal tak jarwani. Tantan rasamu aja mung tidak-tidak nampan marang gawe ing bapa ing saka limo. Handrenggang bos Wintorong. Kasiling Samirana mri. Sekarang kadung ngas kandanyo malah rasraning driya Bratasena yen to pancen kaya mangkono banjur ilmu luhur apa sing bakal mbok suwun lan ilmu apa sing bakal mbok takokake Bratasena. Durna bapakku aku arep takon marang ngarsaning Durna bapakku kenani bab ilmu kasampurnan. Ilmu kasampurnan iya sing maknane urip iku mau sapa-sapa, urip iku mau arep apa, lan pungkasaning urip kuwi mau kudu kepiye. Ora iso malante saka leleng. Andeng-andeng cilik kula yen dicuplak dadi omala. Allah. Ya kan? Ning bapa ora selak pancen bener. Sira bakal nggayuh marang ilmu sangkan paraning dumadi. Ya ilmu kasampurnan. Cetha yen to sira duwe gegayuhan kang luhur, yen to dirumahake sepele kang dadi tembungmu. Pitakonmu ya kowe mau urip kuwi mau saka sapa, urip iku arep apa? Pungkasaning urip kuwi mau banjur kepiye? Katone gampang yen dirumokke, ning yen dioncak itu longgeng ya ora bakal rampung. Bratasena sumurupa ya nggih. Titi kang ngguwan iki. Teng bapa bakal medharake. Ilmu kasampurnan kuwi mau dudu barang kang wingit, nanging ilmu kasampurnan kuwi mau kudu diwedharake. Supaya bisa memayu marang hayuning bawana, memayu marang hayuning keluarga, memayu marang hayuning bangsa. Bratasena, urip iku mau saka sapa? Urip kuwi mau saka Gusti kang amurba jagat. Banjur urip kuwi mau arep apa? Ya kuwi mau nindakake marang darmaning kasatriyan. Jumbuh kaman darmaning dhewe-dhewe supaya bisa memayu marang rahayuning jagat iki. Pungkasaning urip kuwi mau apa? Pungkasaning urip kudu ninggal
marang sangobarang kang utama, sangobarang kang becik. Yen macan mati ninggalno walulan. Yen to gajah mati ninggalno gading. Yen to manungsa mati ninggalno jeneng sing becik lan prayoga Bratasena. Tansah maring sukma Siratwaya winahya ing aster api sumimpan talanging aku pambukan ing makarana talen ageng liya pinaluyut Pinto petating sumena pemutuping arto dadi banjur kepiye carane Durna bapakku Bratasena bisa nggayuh marang ilmu kasambonan ana tembungan sapa wanirkasa bakal ngunduh marang Waingrasa sapa waniraku bakal tinemu kang tinuju Elinga Bratasena ngilmu kuwi mau angele yen wis ketemu ana ing tembang wis disebutake ngilmu iku saranane kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekering dur angkara tembange pucuk sing werdine sira nggayuh ilmu kuwi mah kudu suci lahir kelawan batinmu ati kelawan makati kudu nyawiji kudu tepung marang jiwamu tepung marang diri kapribadenmu dhewe manging der basuki mawa beya Bratasena banjur perdeyane opo ana syarat lawan saranane Bratasena Sira Bratasena kudu goleki kayu gum susuwe angin rimita jamu banjur mapane Palonggi mapane ana ing Gunung Candramuka nanging sadurunge munggah marang Gunung Candramuka ya kuwi mau kudu lumaku mlebu marang alase Brasara alase gawat kaliwat Jamamara Jamamati apa sekirane saguh Bratasena yo aku bakal tak goleki yen wis ketemu ya kuwi mau kayu gum susuwe angin rimika jamu banjur golek ana pinangka dadya katenteman rasane ngati kudu sinerang wujud sing ya kuwi mau wujud Pirta Purwitasari Bratasena Lirik bintang risang mawe gandrung banjur wujud sing Pirta Purwitasari kuwi mau mapane Palonggi mapane ana segara Minangkabau segara Minangkabau ki penring endi mula diarani Minangkabau Minang kuwi mau tegese pasangan Kabu kuwi mau tegese ngati golek ana telenging atimu manteping tekadmu bakal kasembadan apa kang mbok tuju Bratasena Sikra mangsa Tresang bayo ose Ritung kalembah anglir boyo kontap anglir boyo mastin nimbang mungkal gunung
ing triya mangu-mangu. Taparan diwuh remoyak baik. Pertama, wonten tinimbalan Dewi. Najan padha-padha dayuh, ning kok beda perbawane. Liripun kados pundi? Yen mau Bratasena sing teka, jagone padha tarung. Manuke pendak padha ganter. Angine sumuribet mereka ndarung sing teka Bratasena. Ning bareng piyayi siji iki sing teka. Asune padha jegok. Weh dipadak niki lek ae. Manuke manuk bencik. Ambune kembang gaceng. Jenenge padha Raharja Pratandika wonten ing pertapan Sakalima diundi. Raja sowan kula mboten ketang dijegoki kirih. Ampun nesu. Wong tuwa nesu ora. Apa-apa sithik kok nesu. Udah sithik pilih. Ampun nesan, dipun tuwa ngoten. Wong tuwa niku yen to nesan niku sok marai cepet mati ngaten. Wilujeng sowan kula boten wonten alang setunggal menapa. Nyuwun pangapunten. Najan to dijegoke kirih ning bareng kula pikir-pikir apik kirike timbang menungsane. Lho kok saged? Nuwun sewu. Kirih wae bisa mbedakne iki wong apik apa wong elek. Yen wong apik kuwi mau ora dijegoki nek wong elek dijegoki ning yo enek lho Kakang nyuwun pangapunten. Ing atase menungsa ora bisa bedakne iki bener apa luput iki mau wong apa jaran ngoten niku kudu bisa bedakne ngeten. Apa nyemoni kula ning sampean? Ampun nesu Kakang. Wong niku saya tuwa diakehke sabar. Niku ngen kula manggo ora. Wonten apa di sini? Kakang Parabaya Sukalima setha wonten mriki menawi to paduka Kakang Durna. Setha paduka tresna Pandhawa timbanganing Kurawa. Boten paedah anak Prabu. Inggih menika wau. Blonjo jenengan saben sasine. Sababipun katitik-titik kalenggar menika paduka paring kadigdayan dumateng pun Bratasena. Jenengan boten eling dawuhe anak Prabu Duryudana kinen gawe cilakaning Bratasena. Kula wiwit wau sampun wonten ing ajeng kore kula ngrungokke tembunge sampeyan kaliyan Bratasena. Lho wong elek diwane lho. Mereka sampeyan niku mlebu omah. Wong senengane ngrungokke kon njaba. Oleh kene dicarana, oleh kana dicarana. Wong senengane rasan-rasan lho.
Oh, wong lanang kok ngalahke karo wong wedok. Ora. Menawi to pancen paduka Kakang Durma sampun boten kepengin dadi pujangga wonten negari Ngastina. Monggo mantak aspa. Kalenggan menika ampun dadi pujangga wonten negari Ngastina Kakang Durma. Tembunge nyangklak. Ora. Nuwun sewu. Napa sampean ngerti yen kula Banaya Bantite nindakaken dhateng dawuhipun anak Prabu Duryudana. Katitik paduka Kakang Durna. Inggih menika wau maring daya ilmu dhateng pun Bratasena. Menapa? Napa sampean boten krungu bucek kuping sampean? Kula menindake gawe anak Prabu Duryudana. Gawe cintakaning Bratasena. Cinraka genapa? Napa boten mireng sampean wau? Bratasena kula kan minggah dumateng putake naga, putake gunung. Candramuka lewat Alasti Brasara. Amangka menika alas sing gawat kali akibat. Dewe. Yen ngoten Bratasena bakal mati. Urung karuan. Kok urung karuan? Lah kula iki seneng jaga manungsa kok sampeyan niku. Nuwun sewu. Pati urip niku wau kagunganipun mrika, mboten nggone Durna. Yen ngoten kula njaluk patine Bratasena. Napa sampeyan wis tau uripe Bratasena? Kok njaluk patine Bratasena? Sampeyan niku teka-teka mawon. Mai to pancen mekaten. Alampungipun menawi Bratasena menika wau menawi boten angsal damel yen oleh gawe. Napa kira? Kula mlebu wonten ing segara Minangkabau. Tapi napa kira? Nggih, matur nuwun. Yen to pancen mekaten kula badhe nyengkake dhateng patine Bratasena. Yen Bratasena isih urip badhe kula sengkake kula aja patine. Mangsa bojo ning kula percaya pati lan uripe manungsa niku mboten wonten tangane jenengan ndika. Ning wonten ngarsane Gusti sing gawe urip. Nggih, kula nyuwun pamit nggih. Kula dongak-dongake mugi-mugi sampean mboten wonten alangan sungguh menapa. Ning nek sangka keyakinan kula ketoke ora slamet dina niki sampean. Brek ora mandi. Dungane wong tuwa ora bejaji, ora mandi. Pun, manggi ka mriko. Nggih, pareng kaya kula nyuwun pamit Kakang Remban. Sune kunci kaget kalakaton. Wonten ing Baladau. Titi kalungguhan iki marake tutna laku ning para Kurawa ning kudu eling. Ya, kowe kuwi dudu rombongane Kurawa. Kowe iki dudu wong Kurawa. Ngono. Melok ya sakala nak keplebet. Ya. Awak-awakana. Piye? Tindak tanduke. Pandange si sing kuning. Mengko yen ana apa-apa dadali oleh sekalimo. Aturna marang asane bapak. Wis wae dawuh parek nyuwun pamit.
ma